Guweting aku. Kalau aku nak ditundung minggat karo bojoku aku emoh. Aku yo ngono, sareng kathok sembarang ning latar bendino. Sing penting aku ndek keyakinan. Piye? Lunga Mas, lunga kowe iki apa ning kene aku tetep ndek keyakinan. Wong lanang kudu tanggung jawab. Lah keyakinanmu apa? Aku tetep emoh aku ngono. Lah kowe nek Lah kok apa ora isin digoweki sandanganem kok ora lunga? lho. Lah aku terus manggon ndi wong ku main ndeke. Oh, lah kowe jebule kere nunut ya aku. Lah wong sing penting yo sawangan Kang Mas Wiratmaya. Manuk-manuk padha seneng awak dhewe bisa bebar. ora sah kaduan ningali manuk kae ning kene ana. Ning ndi Kang Yo, Mas? paling setimboke wis sanggene. Iki Mbak Sinta sing pundi to? Mbak Sinta ana kene kok parakmu rono. Iya, ndek ben welik saiki ayu. Karo digendari Seh sinten iki? Syekh Sukiban. Wih, iki yo ketoke keturunan wali. Walidin. Iki mumpung larase pelek Mbak Sinta diaturi jumeneng. Lho iya dadi gen wah iya Mas yo mantan mung kae-kae yo saiki. Coba di spotting nganggo sumber laras irung Petruk dados co. Wih, iki kanca-kanca irung Petruk ta? Heeh. Iya. Dasare sing ngibot Mas Aji saka Senarijol. Luar biasa. Iki campur sari oke, dangdut yo oke. Wah, entuke ngorjen wis adol omah loro. Kok iso iki lho? Maksud tuku omah loro. Oleh kaya ngorjen nggo tumbas omah loro kaya ngono. Sinta kok saiki tambah ayu. Biyen salahe ora sida. Mbok Umpama sida aku yo getun. kok iso? Nanti bojo dek merongos. Ayo kono. Aku ki gak merongos. Lah ngene kok gak merongos apa gak ngilo to, Mas? Lho aku ki ora merongos ta, terakhir rahiku sing kemunduran. Rai kok kemunduran. Lane awakmu ndi bojo merongos ki jane bejo. Awakmu ora bakal kangelan ya ora metu duit. Lho kok iso ngono, Oh, lah Mas? apa meneh wayah rendengan ngreceh ngene iki kan nek ndi bojo merongos untune dawa kaya Tak nggo apa ndek bojo merongos? Lho sawah ombo, Tegal ombo kene ora oman luku, ora oman garu, nek ora oman jonder. Lho aku mbok kurepno iso dadi larian kok. Kurang terus diseret ngono. Masam. Multifungsi. Untune kena nggo. Lah, gek umpama kowe buah, kowe becekan ngono kae. Iki kae lakna sawah tak jajale piye, Mas? Ya. Tak jajale kurepno kono tak geret. Alah momong kok aku mesti mbok jajal aku mbok kon garu sawahmu ngono. Kok sawahku ya sawahe kono kok sawahku. Lha piye wong sing nganggo praktek kono kok ya Sawahku wis tak dol. Lah iya kok ya kena ndi bojo elek ki bersyukur. Kok bersyukur piye to ndi bojo elek kok bersyukur umume nggih Bu nggih ndi bojo elek ya nelongso. Kae tanggaku ngerti ora sing wedok ayu sing lanang ayu lunga Sing wedok ayu sing lanang ayu sing ngomong sing genah iki kok. sing lanang ganteng sing wedok ayu. Heeh. Ke resepsi montor langsung ilang. Lho kok ilang? Lah wong loro do mlebu mangan kabeh montore colong wong. Lah kene bojo elek. Kok enek sing nunggoni ngono. Lah nek bojo elek genah kowe engko mangan aku nunggoni motor karo ganti oli ngono. Sucak-ucak Sepedae aman yo, Jo. Sepedae aman Ya ora ngono ilang. ora ngarah di tur lan nek di bojo elek iki ora ngarah duwe utang, terbebas dari utang Pak Kok Dalang. ngono kok Kok ngono. iso? Lah piye angger foto dipoto bank utang gak di ACC sing lanang elik. Berarti ku ya ora bank BCA ya. BCA. Bank Tono iku seneng kowe ya. Mas, umume wong lanang nek pedhaan ki lak bagus ngono. Iki kok dadi kaya mayit. Lah iya kok malah pucet to. Aku kok kaya piye ngono. Raine iki lho ning kene Mas, raine lah. Wong aku terai kero kok ta.
Kira kok milih. Timbangane ana pilihan wong ora. Lah mau ketok ape seneng aku neh saiki. Lah. Ora ya Mas, ora kaya ngono aku minta maaf ya bab biyen nggih biyen. Saiki aku uripku teles arek kowe ra balik aku. Kok urip kok teles? Ndek ben mbok sia-sia. Ora kaya ngono ndek biyen kan simbahe sing kleru ngitung nek saiki nek jane atiku ngono ya isek sir. Mbahmu pe tak pateni kowe lho. Kok dipateni karo wong tuwa iki sing Gara-gara sopan. mbahmu lho. Lah piye yo awak dhewe jarak buntu, kowe tak kon bolongi dhewe yo emoh. Lah iya ora ngono lho, aku jane kae yo asline iki sing tak tuju ku malah ora kowe. Sapa? Mbokmu. Kok mbokku? Kualat lho Mas, pacarane karo aku mosok sing dirabi mbokne. Lah karepmu kowe tak dadekno anak angkat-angkat tok Anak angkat, Lah iya. anak angkat iki Anak kon angkat, nguli. kok malah aku jodhokno awakmu. Ning biyen yo biyen. Saiki ya Mas. Saiki. Awak dhewe saiki sudah genahe. Aku sing urung genah aku. Sampeyan wis genah ngono kok tumpakane wis saiki Pajero. Mbok kandak-kandak. Ngerti ngono aku gutun ora rabi sampean kae Mas. Lah iya Mas. kono kandak. Kae iki utang ta wis lunas? Alah bendina lho tak gawe lesing. Tagih kok bonggo. Mulai bangga kok Iya bangga. bangga. Huruf itu ada yang harus A, harus O, peh wong Jawa iku ora O kabeh. Ngono ya Mas. Contone kaya 20 iku O. 20. O lah O. Suwidak iku A, lah nek mbok genti O ya suwedok. Ngono ya kudune A ya A O ya O. Nah iya, mulai Tergantung kebutuhane. nganggo ilmu angele nek durung ketemu. Oh ngono. Iya. Contone. Ilmu 12 dikurangi 26 pira? Ya ora kena 12 kok dikurangi 26 ya min hasile. Iya, lah men nek lunga ya ora entuk blas. Kaya bengi iki mesti. Panjere wis mbontekno mesti. Rasa. Oh, seutuh. Oh, isih utuh. Aku dhewe sing entek berarti iki. Alah utre potonganmu kowe mulane tak penging saiki di perkumpulan anyar malah ora di dhuwit. Kumpulan apa toh aku wis gak melu saiki. Sumpah aku dinane roke Rebo bayar bang mekar. Agene. Lah aku ketua ya, Mas. Kaya wong arek aneh-aneh mbok disyukuri wong ngene iki mantuk kowe entuk sangu. wong kumpulan yo ngapal Utang iku Pancasila. kudune ngukur kekuatan. Ngono ya, Mas? Kekuatane 1000, 2000 ora kaya kowe. Aku piye? Ora kuwan seminggu paling ya 700 untuk mutang 1 juta. Min 300. Kaya tanggoku ka lho nyar utang singkat langsung lunas. Lho kok singkat lunas tegese kayane akeh. Nah yo ora. Lah terus? Bayari wonge, Mbak. Iya toh, jane? Bayari wonge langsung lunas. Oh ngono nggih. Awak dhewe iki sowane ndi to, Mas? Teng daleme Bapak sinten? Sugiyanto. Bapak Sugiyanto. Bapak Nggih. Sugiyanto. Elingku ning kene mau Mbak Ugi tok. Endi Mbak Ugi mau? Mbak Ugi lho. Mbak Sugiyarti. Lah nggih, Mbak Sugiyarti niku nama terkenalnya Mbak Ugi. Oh, Ya, nama nggih. bekene. Kok kenal to ta? Dalem? Kok kenal? Kenal kok iki buah kok ora kenal. Iya. Lho kanca wae. Putrane niku Mbak Mita niku kanca rencang. Oh. Lah sing ditetak niku Dik Danur to. Nggih. Dik Danur niku cilikane sing ngomong aku, Mas. Masa Tenan, zaman biyen iki sing ngomong aku, zaman Mbak Ugi lunga pasar iki ditetak. awakmu iso ngomong cah cilik ta? Iso. Alah lah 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 lah. Umpama sampean Danur. Danur mamane. Iya, aku Mbak Ugi. Mbak aku pengen pentol. Engko mundut ya Le Danur tek merongos ya. Ora apa-apa. Dan pengen pentol. Ora usah kaya ngono malah kaya parut. Dari ngomong cah cilik. Ayo aja nangis buke tindak pasar ya Le. Pengen pentol kok mundut ya sayang ya. Ngatur nuwun. Aku saulunge tumbas pentol pengen pipis. Pipis ning kamar mandi kan tak terke pipis ning kamar mandi kok pipis dhewe ya Le ya. Emang. Malah Mbak Ugi anak-anak ngene ora diindrin to. Kok kaya tikus mambu batang. Aku menek pipis mah. Lho nek pipis tak terne ning jeding ning kamar mandi kono kok tak ngetno kok dodoan. Atokku lerekane angil. Lah terus kan ngapa? Benakno. Ya ampun, mosok wis gedhe ora iso pipis. Ora iso dilerekno pengen pipis ngompol lho aku engko. Iki piye? Gak pempesan. Ora usah pempes iki kae. Iya. Iki piye Bocah tambah? zaman kuno kok. Ayo kowe ngaku-ngaku tau ngomong kok aku pengen pipis Aku lerekane piye? angil. Kayak aku ngomong danu gak usah pipis kok. Ora saiki dipipis. Ayo benakno lerekane angil. Ya Mbak Sinta tak kandakno buke lho, Pipis dhewe ya, Le pipis dhewe biasa
biasane kae wingi ya pipis dhewe kok tak njaluk benakne lerekan barang. Iya, aku kok pipis dhewe lerekane benakno. Iku katoke ora enek lerekane ya. Lah, ana. Endi sing endi? Iki angel. Ana kudu pimpin. Bongko ya ben. Gila aku. Terae ngono, kok nek wis roh dadi ora ya pipis. Wong Cah edan. cilik kok maksa. Pipis dhewe le, nek cah gedhe iki wis menak saiki Danur wis bar sunat to, kudune pipis dhewe ora pareng ditir karo Mbak Yu ngono. Dedane wis bar sunat. Wis bar sunat. Mbak Sinta. Apa? Benakno iki ucul perbane. Zaman saiki wis ora nggo perban, nganggone kathok khusus. Oh iya, katok khusus lerekane angel. Kathok khusus ora enek lerekane, bentuke iki langsung mluntu ngono kae lho. Ya, nek ngono benakno angel. Nyenggol. Benakno. Jar, iki momong ta apa kok ora? Ngomong, ki kelik nek kemenyek le, Mas. Heh. Wong lanang kutik ganteng. Ini ki nek nang kafe bayar lho, Mas. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Mosok sinden iki kok ngene kan ya ora pantes. Ora pantes ya kaya ngono, kudune lon-lon. Nggih. Mosok tersomongan karo sinden ngene iki ya ora Ngene. pantes. Ora pareng ya kaya ngono ya, Mas. Sing arjen ngidang itu kepengin. Wis gocong nasib pemi pasrah, iki kalah nasib kok iso. Kene kalah rupa ning menang nasib kok ya, Mas. Iya, ngasam ngene iki ra modal piye. Ngono anggere aku ngrakon sinden Ora usah ngidang udung ngene iki maju langkung nek bar ya totalan romansamu. masamu. Nggih. Sunate Dik Nur. Danur. Iki ndonga apa kanggo Dik Danur? Mugi-mugi Dik Danur dadi putra Nuswantara, bocah sing pinunjul. Mboten bantah kelawan dawe tiyang sepuh. Amin. Cita-citane tercapai, ngoten mawon cekap Mas Jolang. Doa yang terbaik. Nggih. Kira-kira jenengan Mbak Uki tawani nyuwun gending apa bos? Mbak Sinta kalau wau Mas Giyanto nyuwun lelagon Sriuning Mustika Tuban. Oh, ngoten nggih Pak Dalang. Nggih Mustika Tuban ya dibawani. Oh. Mas, Lah Mbak Uki iki pinarake teng pundi niki wau? seru. Mbak Uki. Endi Mbak Uki? Oh kae. Ya Allah, awet ngono ae Mbak Uki ya Mas ora butuh tuwa. Iya. Padahal ya wis metu putune. Walah, awakmu mbek Mbak Uki beda awet timur. Lah ya awet timur awet enom. Nek awakmu wis tau dimik cah pira to ta? Cah loro. Oh, isa. Telu tekan bapake. Aja ngono lho, hati-hati iki ning nggonku ana bayi telu ku dipriksakno nang puskesmas iku mendem. Lah kok mendem? Bayi ku roh kleman ngono dipriksakno. Mbak nuwun sewu niki putrane pripun kok? Lah pripun, Dok? Iki mendem bako muni ngono. Kok mendem bako cah cilik kok mendem bako ki Terus tegese. pakane mara ning bojone ngene. Dik bengi bar tanggur ambek umbah to, Dik. Wong edan. Sik yo. Mulane hati-hati yo. Iya, aku ya tahu. Monggo Mbak Sinta dipun wiwiti Mbak Sinta. Dalam? Dipun wiwiti Nggih. bawa Asmarandana. Bawane Asmarandana ketoprakane Sriuning. Oh iya, Sriuning karo Sriuning berarti Aku Sriuning karo gagak. Wiratmaya. Oh, tak kira gagak rim. lah gagak rimangku jaran. Sinta ngono. Ora Kakang Wiratmaya. Aku ki bengi iki kowe iki mbek aku mutah yo karepmu ora karepmu ngonone aku. Iya. Berarti? Mosok karo Pak Carik. berarti sing Mbak Mbak Sinta Sinta. Sriuning. Ke Wiratmaya. Aku Wiratmaya, awakmu kok angen-angen kapan yo bisa kasembatan dadi garwane Mas Wiratmaya. Oke, kemayu-kemayu kaya kangen ngene Oh, ya. ngono. Oh, dialoge ngono ya. Iya. Iki aku bawa sik. Yo ora. Oh, gak langsung. Duduk. Kowe ngudo rasa Mbak Sinta. Kon udo piye to? Ngudo rasa. rasa. Monolog. Kowe amping-amping ning pilar sik, Jol. Kereke rung kelire rung dikerek. Oh, kelire dikerak sik. Kelire kerek sik. Taman Kowe- Keputren, Taman Nah. Keputren. Yo Taman Keputren Bojonegoro. Kok nyekeli. Kleru kuburan Taman Sari kok kuburan. ning ngguri kelir wong ngetoprak. Wes suwe aku ora ketemu Kakang Wiratmaya. Nganti
nganti seprene kok durung ana ketok. Kakang Wiratmaya ana ngendi panggonmu Kakang? Apa bisa? Sek Jol. Dialoge ora ngono kuwi paketane. Sing Mbak Sinta apa bisa ya? Oh iya. Nah, sing terus bisa ngono. Hah? Iya. Iki pentas lho ora latihan lho, Mas. Mbah tak golek dhuwit. Wis suwe nggonku ora ketemu Kakang Kowe kok amen suwe terus. Yo dibaleni wong kowe salah. Ndelik kok yo milih. Iki sing aman tur ora sumuk. Aku ora ketemu marang Kakang Wiratmaya rasane kapan banget. Ning apa bisa ya? Kemuni bisa. Kapan ya bisa aku tak muni bisa Oh, ya. Kapan ya bisa? Bisa. Tok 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 tok. Kakang Wiratmaya. Cah, walah. Untum kantil. Untune manjep, Mas. Memang nak takon mingkem enak ambung-ambungan. Oh, kon mingkem. Baleni. Baleni. Kapan ya bisa keturutan? Kapan ya bisa keturutan? Bisa. Tok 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 tok. Kakang Wiratmaya. Mama ketoprak lagi ngene kok golek nggon. Aku gila. Lah kek sing kadang ndodok ngono. Wis to, wong gila raine sing dienggo gak raing kok. Besok-besok nek aku dieling-eling to, Mas. Nek pas ketoprak anak ambung-ambungan sampean mingkem sing bapu. Hening. Kok ketok apik nek ngono jol kowe. Hening. Wiratmaya kok gugoh. Iki ora gugoh terae, rotoli. Kakang Wiratmaya. Aku ana ing pepungkuran ngerti yen sliramu kangen. Njur ngudo rasa wis suwe ra ketemu marang pun Kakang. Rasane kaya ngimpi bisa ketemu kawan sliramu Kakang Wiratmaya. Iki ora ngimpi nanging nyata Sriwuni. Suwe lho pun Kakang iki kangen karo sliramu. Semono uga aku Kakang. Anten usaha. Lah kok bejo kowe ya, Jol. Apa? Lah kok iso makmek terus kowe iso mondong sinden. Lho wong dalang Mangku pamulang ki aja duwe sifat iri. Iri dengki ora pareng dalang wis duwe jatah dhewe ya. Jatahe apa dalang? Debok. Wah iya ya. Malah luwih putih kok. Sriwuning. Raine ning kene Kang Mas. Iya. Sriwuning. Dawuh Kang Mas. Lungguhmu kurang pas iki soalé kena ndase. Kok kena ndase kok nak tak pasarane dengkulmu blusuk. Lah kok ombo men iku lho iso. Sriwuning. Alah ya. Sing ya Wong maku kok karo Rasulullah iki piye to, Jan? wis wong iki wong jenenge usaha nek kasil yo ngene iki. Oh iya. Najan toh aku rasane kaya dipangku nyambik. Mutah ya. Idokna gen lega idokna. Nah. Kene idokne nah. Kene. Lho kok ijeh terus jek mutah ning raiku kene lho. Kok ya mangkel. Wong pun kakang. Mbok nek mangku ki tengok-tengok dengkulem mbok ngenek-ngenekno. Sing ngene-ngene sapa? Wong dengkulku meneng ae sing ngene-ngene ki liyane kok. Mbok aja ngenek-ngenekno lho Mas keri kok. Sumpah delok dengkulku meneng ae, kutrae ana sing ngono. Kuwi kaya Sriwuning. Sriwuninge gila. Wis to, trae ngono kok sese ora keri sumpah lho. Kakang Wiratmaya. Pun Kakang bakal sebaya pati marang sliramu. Ning apa ya bisa aku laran sliramu dadi siji Kakang? Bakal dadi siji. Wondene kahanane kaya ngene. Banjur kepiye karo Kumala Retna Kakang? Kang Mbok Kumala Retna kae ya karo pun Kakang ki mung kadang, ora kaya sliramu. Pun Kakang ki tresna. Ora percaya babar pisan. Yen ora percaya Kakang kudu kepiye wong ayu?
Kene. Rono nyepit malah ditemok sijine kengko. Sapa kok sing nemok sapa? Ya iku meneng-meneng asam yo ora pengen piye. Wah, iki ngadang-ngadang kek. Lho, model ngono nek nakal iki lho. Lah Mitang kene. cilik ya. Lho ketoke meneng nek. Lho ngene ku langsung cekel-cek wet ngono. Wong-wong ndek usaha dhewe kok iri. Sriuning. Ning rasane ngati ora lilo, Kakang. Wong sliramu ki lho marek. Mbok yo aja mentil kacang lho. Apa kuwi mentil kacang? Besengut. Iya. Mosok nganggo mentil ngono? Mentil ora mentil. Pentil kacang. Bocah mentil iki kacang. ukara Jawa hati-hati artine beda. Lah mau ninem ngono. Wah aja kene iki lho. Karo ya. digandrung. Aja kaya ngono, Kakang lingsem disawang wong akeh. Aja ngono ben padha ngerti, ben padha pirsa lamun ta Wiratmaya karo sliramu ki bakal nyanyi. Iki lho. Sing- Iki lho. Iki lho, Kakang. Halah. Ajare mbok kon ngono, Mang. Keku tak apakno. Awakmu ngono mau wani ning kene. Lah wani ning kene iki wis ora ngerti apa-apa kok. Roh kuwi sak dikedut rumangsane Lah kok. iku ya mok. Lho, ngono nganggur. Lah nek iki yo nguleng. Sing bonang. Lah ijen nong. Keku lho mbah wong roh nek lah iya. Wong wis dipasrai kok. Lho, ngono nganggur. Lah kon ngapakne wong ora iso ngapak-ngapak. Ya mbok takok-takoki iku apa nduk ngono apa piye? Kok malah Taruh. lho. Sruning. Kakang Wiratmaya. Munggah aku sing gentino ya raine rondok luwungnya. Lho muni ngono iku, Mang. Iya, bisa-bisa ambek sijine. Piye? Kurang ajar. Ngono ku jane aku ya raine luwung muni ngono. Wong ndek beda-beda jatahe. Mbok iri, urung karuan nek sing ayu ngene iki cocok karo kowe. Wong iki gething ndase wong seneng liyane kok. Paling ndara seneng bandam. Lah iku Kok iso lho Sriuning. Kakang Wiratmaya. Aja pisan-pisan sliramu ki rumangsa aku bakal nggodha lan ora tresna marang sliramu wong ayu. Kaya ngono, Kakang. Ning banjur kepiye nggone awak dhewe matur marang Rama? Ramamu kengko aku sing matur. Dening mengko. Apa yen angel-angel Rama dipateni wae? Iya, engko dirondap. Iki yo ketoprak kok ajak-ajak. Toprak kok obat suket bareng. Contoh. Coba pun Kakang kepengin gegandengan marang sliramu supaya padha pirsa yen aku ki katresnanmu. Karo ditembangke. Sinebut pahlawan putri. Iki pacaran ta ngemis kawanen. Kok Bandung ngantuk brengkut kaya-kaya ngemis kawanen lho. Ya ora kaya ngono iki arep nyuntikne mbae kok. Aku kok gregeten. Ono kata-kata kok kemes kawanen. Lah nek ngomong ngemis kawanen ra ndok isin-isin gugup kae, Mas. Kowe kok aku ki tahu mbiyen, aku ki tahu lho. Tahu ngemis kawanan? Ngemis urung karuan iki nek rugi ta. Lah kok iso ngono? Anu urung karuan nek bathi aku Terus? aku ngemis iku agek pisanan ki rugi. Lah kok rugi? Lah dengkulku tak kei tape mbok buntung. Tak tukokno tape 5.000. Ben kene. Ya ben koyo dirubung laler. Oh ya ben dirubung laler. Awalane ngene tak kei tape dirubung laler. Lah terus Walah ngemis agek entuk 2.000 iku udian deres. bareng ngono? Tapene do ceblok ta. Resik ra ono lalere. Bongkolah kowe. Lho ngalah modal 5.000 lho Mas agek entuk 2.000 kok udan. Lah ya kok coba Nek, 3.000. Wah aku yo terus saking gugupku ora nggo payung yo mblayu ya. Ki sing bareng kaya dhuwit isek ngaup. Iki piye tape 5.000 kok urung mulih bathi walah rugi. Udan kok ora ngko jam-jam 1 ya ngono. Minimal balik modal. Kene. Nyah Diteruske Sriuning. Sriuning Mustika Tuban. Pak Carik urung karuan wani ngene. Ora Sapa? wani ora jatahe Pak kok. Carik. Kene coba.
Mas, iku syutingmu bener ta ora kok kocoke? Kok anggere tiba ndasku mbok dangakno to, Lha Mas? iku penting ning TV kok raiku tok to, Mas. Kene ora iso nyuting, ora usah nyekel kamera. Lha wong syuting kok Lah sing di zoom Sinta, lah raiku didangakno ngene kok. Lah ora cocok kok edit Mas ganti ndastrek. Wah, angel. Kancamu ke telu apa loro? Iki lho sing kene ketok gobloke mbok kene. Aja kok ngomong nek pure kok ya. Kowe urung karuan iso nyekel kuwi lho, Mangkel tak Mas. delok ning TV raiku untu tok kok ta. Sini ora yo ora adil ngono. Cukup kamera gambar ku nek perlu ku kamera dipalsu sirahe dikek kamera apa ngono. Kayak ning TikTok ka lho, wonge elik-elik dadi api-api. Putra Kanjeng sira. Lah aja mbok emut lho, Mas. Jenenge pacaran kowe mbak-mbake ngambung tangane ngono lho. Lawe. Auh. Kene kowe pengen alah mesti. Iya. Alah ndelok guyu mes blenger mek bojomu we. Lambemu. Alah. Alah gaya mape nakal wong gono gine ra gablek. Ngenyek. Kowe karo Duwemu apa, Mas? Kok terus ngenyek dalang ki? Lho kowe piye anane aku ngerti dalange ra duwe wong kene iki CS padha ra duwene. Kok kuweting aku. Mula aku nak ditundung minggat karo bojoku aku emoh. Aku yo ngono, sarung katok sembarang ning latar bendino. Sing penting aku ndek keyakinan. Piye? Lunga Mas, lunga kowe iki apa ning kene aku tetep ndek keyakinan. Wong lanang kudu tanggung jawab. Lah keyakinanmu apa? Aku tetep emoh aku ngono. Lah kowe nek Lah kok apa ora isin digoweki sandanganem kok ora lunga? Lho. Lah aku terus manggon ndi wong ku main ndeke. Oh, lah kowe jebule kere nunut ya aku. Lah wong sing penting yo sawangan Kang Mas Wiratmaya. Manuk-manuk padha seneng awak dhewe bisa bebar. ora sah kaduan ningali manuk kae ning kene ana. Ning ndi Kang Mas? Manuk-manuk sing ning dhuwur Kae mabur iki ae sing tengok-tengok ya. Sing ngendi? Iki. Ora enek manuk ning kene Kang Mas. Iki lho. Kok iki aku ora ngerti manuk sing ngendi. Oh dawumen gubet. Manuk puter. Kok digubet nih? Ki manuk apa sabuk? Sabuk ndase manuk. Gegeten aku Sinta iki kok. Yo Kakang Mas ngono. Iya, Kakang Mas. Lah ngono. Kok ketoprak iso. Manuk sing ndi tak geceke ndase? Aja ya, Nduk. Iki sakake angker mrung netes-netes. Nek mbok gecek sing ngengkermi sapa? Ya. Manuk-manuk nggawa susur. Iki piye to? Ana manuk susuran iku. Wong golek susu wae siji-siji, manuk dubel Trae susuran. Mbak Yuku sitok kuwi trae ngono kuwi kok Mas. Kok ora dipikir iku lho. Ana manuk susuran. Lho ngene iku gregeten. Wong kene ki lho manuk nggawa susu ki siji-siji ora langsung kebek ngene. Kok manuk susuran. Bebelo wirat moyo Tan burung Sri Huning. kok mbok tutupi? Anggik kuning kamera ben api. Engko nek men Zoom Mas. Lho gambare untu tok ngene ning kono. Jek ketok kok iringan untumu kae. Aku ndek numpak pesawat diamuk petugase ta. Kok iso diamuk?
jangan mengeluarkan anggota badan lah. Dhuwurku iki sumuke ra karuan, kaca tak buka. Heeh. Cangkemku diterangin iso untungku iso klebet. Lho untuk kok lembean. Lah wong saking banteri angin kok ta. Gregetno. Aku ki wong jenenge wong desa ta. Kuwi untuk apa gombal? Kok jenenge wong desa payu ning pesawat balah suwenengku ra Payu ning karuan. pesawat numpak pesawat. Numpak pesawat. Payu terus numpak pesawat suwenengku ra karuan. Iki Dik tanggal pira kae ya mbek dalang catur iki ya mbek Oh, dalang Mas Tatur iki. Iya. Ning ndi lunga ning ndi? Ning gone Semarang kono ning Bandara Bayu. Ke bojoku kan ya rondok lemu. Heeh. Ayo Bu Mas Catur kae lho tasih wis digawa. Tak dodok kon jero kamar mandi bojoku. Sik Mas, sikengku gringgi ngenteni mlaku karo ngene-ngene. Bareng tak teliti, iku ora gringgingen katokmu kurang mendhuwur. Saking gugu. Ora ngunjukno kok ora. Lah menawa wedi kon jero kamar mandi jebule isih ning separo ngene. Tanteni Mas, teni lho. Kok ora ancen Jolang ki yo ngisin-ngisini. ya ngapa? Ning gone Taman Ismail Marzuki Jakarta mbiyen. Gus cerita Tekone Lah iki lho. gasien karepe Jolang golek nggon turu sing nyaman, mara ning gone hotel. Terus Ora wani dhewe ngajak kanca aku. Ora ngerti carane ning hotel gedhe iki piye. Kadung mlebu ning jero kamar, lali apa iki jenenge? Sing kuncine sing gek model kunci kaya KTP. kartu. Wis kadung mlebu, lawange kekunci bengok-bengok rasa metu. Wah, ala sini-sini wong. Ya isin aku dhewe isin awakmu ya. Dalang iki ya ngisini-sini wong. Lho kok isin-isin? Adus ora ana ciduke. Barang ngono ana jembangan wombu kerane diuntir. Ngantek bek ra iso mateni. Piye iki engko nek banjir? Lho kuwi nganggone shower. Lah mbok iku takonono ora mudeng. Lho jenenge wong ora mudeng Ning kok. hotel kok terus ana ciduk iki ya ora enak ya, Mas. Kok enak ning omah nganggo ciduk kene kerane piye nek mateni. Iki lho takonono. Lah kancaku sing jenenge Sukir gagenan nulungi melok mlebu sisan. Piye Sukirmu Kok iki iso piye? ngono lho aku dhewe ape adus disuwel ber shower mancuk. Lho kok terocoh jare. Ya Allah. Wong desa nek saged sapa Jakarta. Gregeten. Mangkel meneh iki ya kancaku sijine kuwi Mas Catur medun jelok. Terus Rangga apa sapa Kita wong ancen menawa sangu mlebu warung nek kula nuwun ada teh gendul. teh botol, teh gendul. Aku wis tak buatin cah kopi nyapa isin sini wong. Ate ana lho bahasa Indonesia Ning Jakarta kok kula nuwun. Lah iya, ndak masane dhewe iki iso-iso Kok terus golek teh gendul. mlebu warung nek kula nuwun ada teh gendul. Maksudnya ki teh botol kaya ngono lho. Tak jamil kongguri. Aku bar kok kono ora ana teh botol, anane Sprite. Ya Sprite enggak apa-apa, walah barang diuntir mak ces, ndek njumbul diombe ilate dikukuri. Seperti pancen rasane ya ngono kuwi, Mas. Kenapa to Mas? Gatel. Oh, lah ning ilat piar-piar. Lah ya mulan kulinakno kaya mangan. Ya iya. Wis sesuk meneh aja ngono. Iki sesuk ning Palembang aja ngono. Apa, Mas? Mayang. Saiki kok ning Palembang cetha to. Dalange wis lali lho. Lho. Jenengan tanggal 29 melok sapa? Hah? Melok sapa? Tanggal 29. Sauran. Lah iya iku ning Oh, Palembang. iya. Oh, Iya, ora iya. mbok cetakno kok ya. Penandur kelapa sawit. Kowe kaya iya bojo. Dadi kusumaning bangsa. Menika kathah nawala ingkang tumibeng pangkon Mas Jolang. Niki wong Pak Jayanti nggih, Sri Huning Balun. Monggo niki. Menika saking Pak Muryata Tengger. Nggih. Menika tasih derekipun Mas Giyanto. Oh. Nyuwun gending kutut manggung katuraken dumateng Pak Giyanto sak kulawarga. Ampun kuatir terus. Menika saking pandemen wayang kulit Mbah Karang Tengah minta gending 8 irama mudune walang kekek pedhot. Senggakane gedondong kecut jagunge mbakar Pripun? digendong merucut diambung nyakar. Oh, Ki pari apa? anto. Aku menawa sing ngambung merongos iku mau. Dadi nyakar ngono. Terus menika ugi wonten kanca lawas Mas Jolang. Menika Yes. saking Jombok Pak Parman. Nggih Pak Pak Parman. Parman supir. Nggih. Oh, menika Kanca rikala lawas. semanten supire ketoprak
wana budaya. Nggih. Nalika kula tesih nderek noprak lho Mas niku. Nggih. Gak apa-apa. Niki wae Pak Jayadi nyuwune sriuning balun tapi kan ya piyayi sepuh mosok iya awake dhewe mentala nampani. Kedahe ora usah nganggo ngene-ngene. Arep kok balik nih? Lho, Tenan kuwi Mas. Lah. Lumayan lho kuwi. Kok lumayan wong ya aja duwe nggo eman. Mbah Jayati niki nun saya mboten usah ngangge ngeten iki. Tenan kira gak tak bar iki sura lho Mas. Lah sura ya ben kok. Tulung Mbah Imbo 100 Mbah. Kok tunggale. Malah Tambah njaluk neh rumangsane. Tak watiri ya kuwi kok sura sesuk sura ngobong menyan tok. iya coba diaturi Sriuning. Ah, Mbaluning kok karo genduk si liyane. Ya, nek Sriuning diaturi sik menika gandeng mapan wonten Jatirogo mila digagrak tayub Tuban. Niki cacah nggih saged to. Lho Mbak Sinta iki semelanglang dunia campur sari. Pangestune Pak Dalang. Wis muga-muga ndang omahmu didol lho anu. Omah ditambahi kok didol. Cangkem kok. Muga-muga omahmu sing saiki mbok dol mbok tumukokno luwih gedhe. Nggih. Ya Mas. Coba Sriuning diaturke dibukani saka Bonang Mas Tata. Tata, ya iki malah sing kepengin dadi aku. Sampur kinurmatan katur Bapak Jayadi, Bapak Sugiyanto, Pak Parman, ugi kanca lawas Mak Cangik kala wau sinten? Pak Parman Jombok. Pak Tarman Jombok. Enggak. Niki katuran sampur tumuju wonten ing panggung Langan Beksan. Sinareng Sinta Anggraini. Ta? Yuk, wis jangkep yo.
Nggih, matur nuwun Mbak Sinta. Matur nuwun. Ya iya, geget wong bojo bocah. Cah ayu matur nuwun feminim bae matur suwun ngono wae matur nuwun. Walah kowe nggih KTP terus